Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang nggih, berjumpa lagi di konten Mbah Ayu. Halo, goleki Makjah. Mak, aku ki PT kok nek Senin kuwi klambine piye, Mak? Maksudnya iki kan bulan Ramadan. Nganggo oke nganggo klambi muslim. Yo enggak, nanti kalau ada instruksi baru. Infoan. Oh. Kalau ada info. Lah jenengan nek kang pundi bayat? Loh, belanjane ra ada. Emang dingin kok jamur, Dek. Oh, jamur neh. Dingin kok jamur barat loro. Oh, ning ndi ning kono, Mak? Ono ya mbah ning ndi pantuke api ya. Masak apa bayat? Golek tahu Tahu. Iya, pokoknya merah putih kalau belum ada. Oh, kan enggak Sela. Belum Oh. ada instruksi. Nduk. Aku wis rene Mbak Yun wis rene ngono. Ini wis rene. Mbak kandhani Mbak Yun wis rene tekok mama ngono. Oh ya wis. Mpun aman kabeh ya wis. Mak kok ning gone alis barang aku rono tak gedor-gedor kok ora enek. Iya, Dok. Iya, Oh iya. Berarti iki budal yang mene iki. Ya pokoknya yo Sela iki jam piro ae, Mbak? Upacara jam itu kurang seberapa? Ya, wis sampai Ya, budal. saya tak budal aku. Mbak Yun, budal jam piro sih aku tak mem aja. Iya, Mak. Iki langsung budal ya. Aku gak mbok kancane nemoni gurune. Gak mbok kancane nemoni gurune. Bareng ya. Alhamdulillah pemirsa kok ya wis semangat. Monggo mbahnya, lah kok ngetipris. Njen ajeng masak napa? Kula nggih ora masak nek ngono. Dia ngene Intan, Bu gawekno pindang pepes. Lah, gak ndek godhong. Godhong. Iki lek godhong gedang, Mbah. Lah Mbah nyen sak iprit e, Mbah. Pindang niku lho pindange dipepes terus ambek oseng-osengno bayem apa-apa lho, Bu, ngono. Iya, tak turuti. Lagi ndek bengi Mbah iki kan tak pijeti to. Yun, suwi gak nggawe bubur sayur. Engko gawekno nggih mungkin nek bar ngeterke sekolah tak gaweke. Ya Mbah matur nuwun Mbahnya. Nggih, matur nuwun nggih Mbahnya. Wis lah rezeki Mbah nggih. Nggih rezeki, Mbah. Rezeki godhong nggih rezeki lho, Mbah. Dek wingi iki jere Mas Dimas itu tuku bong ngeten iki ndang 50.000 Mbah siprit iki. Ora gelem tuku aku. Lah nggih. Oh, alah nang ngono. Iki lho ning kene 20.000 untuk papat. Winginane karo Mbak Narti nika mah gedhi-gedhi. Meret nggih Mbah wisan. Ndeknane ka lho. 20.000 dikeki papat gedhi-gedhi. Wong nggih pun mboten enten wis dadi prank tambah niki lho iki. Wis dadi prank cah wis meret rendeknane ka lho. Walah, wong lanang yo ngono kuwi. Gak apa-apa ya Le ya Mas ya wong sekalian karo eweh le kok. Aku ndelok konten iki lho. Bung siji kok 50. Aku ndeknane 20.000 entuk papat. Nek rondok gedhi-gedhi koyo ngene Mas, apa? Rondok gedhi entuk 3. Rapopo. Wes iki aku tak budal ngeterke sekolah ya ayo semangat sekolah. Aku ndremime lho sok-sok ning jembatan. Maksud jek ning Bandung kuwi ene. Kandange jek tutupan lho. Jek ning Bandung. Masih yo, Mbok. Pesone iku terus ning ndi, Dok? No, tidak tahu. Pisan pesoniku ning ndi saya. Tidak tahu. Tongting. Lu tek kok tak ya yo. Ya piye? Piye wis langsung kok kelas, langsung duduk ning bangku. Bangku ya apa? Bangku yo tempat duduk le. Nganggo seragam apa ndek mangku tuh aku tuh gak roh ya. Merah putih lho. Anu kan gurune kan Buani jenenge yo. Buani. Buani. Ini Buani Mbah Tajab. Buani Mbah Tajab. Mboten napa-napa langsung ditilang mawon. Anu nomere ibuke dilebetke teng grup ngono terus Dek Susi gimana no? Dek sama nomere anu gak apa-apa ya tak weno Bu Guru tinggal grup. Iya gak apa-apa Mbak. Dadi kok nenek pemberitahuan ini lho. Pulang pagi Bu boleh dijemput.
Wong yo ngene. Anu gak apa-apa gak usah ditunggu gede. Wis berani. Jadi Dek Susi bareng kan ning kono yo yayai gak tau ditunggoni kan. Ceritane. Emang bayi ngene. Yun aku sebenarnya kayak no bubur sayur yo. Nggih. Yang penting sing dipengin iku pengen apa ngono. Kadang bengi anu kami gedang godhog. Aja asin-asin iki bubur sayur. Pengennya bubur sayur. Wes ngono tok, Dok. Dan memang sing pecah-pecah ya. Nek kembar yo. Sopo? Yang mana? Mas Hasim barang, Dok. Mas Hasim mak dulure dhewe ya. Tak indai lho. Jagungnya tak cuci. Indai banget. Kelas 2, jadi bangkunya itu satu-satu kan, duduknya satu-satu. Duduknya satu-satu. Biyen Intam SD-ne ya wis ning Jepon kono. Terus aku prei. Iya, selesai. Dan kan pengen sekolah nih. Guruku sing sitok wis meninggal lho. Pak sapa lali aku. Sing diandani Pak kuwi lho, Pak sapa lali aku. Anu Pak Pur. Ora. Pak Pur meninggal lho PU, tapi gak guru. Sing meninggal aku lali lho. Sing diandani kuwi lho, sapa Pak Anton. Anu siapa ya aku lali ya. Pak Anton iki guru aku. Bukan, Pak Anton komite. Ya komitku. Komite. Heeh. Tapi sing kapundhut lali aku. Nek Pak Pur ya kapundhut. Sapa ya Bu ya? Sik sing meninggal. Oh, anu Pak Jarot ya Allah. Iya, Pak Jarot. Dulu kan guru olahraga. Iya. Terus diangkat jadi P3K. Pak Jarot pindah dong. Pindah ning gone SMA ndi ngono lho. Terus untuk kabar kapundhut ngono lho. Iki ketok pisan. Allah karo jagung nom karo gedhong kelor wis ngono tok. Terus dikasih bawang putih sedikit. Udah selesai. Semangat ya puasa hari kelima. Oh, entar sing ngudek kuwi wis. Karek ngirisi bawang putih. Udah lek saiki tak ngombahi tok, tapi kan puasa. Ya yo puasa. Intan juga puasa. Saya tak ngombahi. Terakhir dok pakai kan. Dek bengi sahur banyune entek lali gak dikakno. Ki langsung cus ya wis ya. Coba saiki instan sih. Iki masukno wae. Aja mbok cus, ibu es sing ngecus engko. Lah saya nang masukno ya. Ndi? Walah, Dok. Walah, Dok. Oke. Iya, wis dicuci, Bu. Kabeh iki. Iya lah, harus karo sedikit garam. Nah. Langsung lebokno makblum. Wes.
sedikit garam, wes bawang putih. Oke, lah itu diaduk-aduk. Diaduk-aduk. Nah, ngono terus. Oke. Jadi alhamdulillah hari ini Yoyo Yaya sudah di SD Gaduh 1. Nah, dilus-lus ngono. Ibu mbek genten mbek Bu ya, Ibu gentenan lho, Ibu. Ibu sing lirik. Ibu sing liar-liar, Ibu ngantuk etanes. Alah ngantuk pemirsa nggone makjah yes. Wis liar-liar Bu Sintan sing nganu mbek mbahnya kok. Nah, dipluk-pluk ngono. Mantuke jam 10 niki mengke Yayo. Ayo. Nggih. Budi aku pokoknya mau mbok syuting ora tak syuting. Lucu ngoten Mbah wau. Lah di pon balik. Alpon balik teng pondok. Sing Yayo niki wau. Anu kuali kelas Bu, anu sing kula lebetke teng grup sinten? Nomere mamae mawon. Nah, ngoten. Terus yo di teng WA grup mpun dikandani kan anu LKS tumbas LKS ngoten. Kula ngeterke langsung dikon mulai cah Mbah kalih Yoyo. Budi aku gak usah mbok tunggoni ngono. Budi ndang pulang ya wis, Budi pulang ya aku ngono. Langsung didelok cah. Cilik-cilik ngoten niku. Enek murid anyar. Bocah kembar ngoten. Jarine jenenge iya mbek iya ngoten terus wau kan perkenalan. Nama kamu siapa? Ngoten. Namaku Adelia. Sing satune siapa? Adelio ngoten. Panggilane Yaya karo Yoyo. Duduke nganu Mbah kan bangkune satu-satu ya, Mbah. Bangkune sakniki satu-satu. Yoyo sing belakang, Yaya sing depan. Yes, diresiki mbahnya ya. Ya wes anu nganu kumbanem kok reneneh nek Majah pulang kan ketok Majah liwat. Kumbanem anu nisik ya. Muga-muga nek panas. Penyapu. Tapi mbahnya mau mbah aku. Udah mbahnya isu wong mbah Apa mendarat jarene? Mendarati rewang pemirsa nek kene ngarani mendarat ki rewang. Mendarat rewang. Mbah jong mbah akeh. Kumbane. Oh iya, pabrik kok. Nggih, Mbah. Pitik emi 5 tan. Mbah aku pulang sendang kok. Iya, Nduk, iya. Pripun, Mbah? 5 napa sekawan nggih, Mbah? Kula sekawan, Mbah. Papat nggih. Njeng ben nek pamane kirang nggih melih, Mbah. Ngoten ae. Walah, Mbah, nek kedunge malah medeni, Mbah. Napa? Kedung. Jeweru pemirsa iki. Oh, itu lah ngene. Ayo pulang Mbah, Mbah. Wong dereng masak nggih kluyar-kluyur ngeten pemirsa, apa? Gimana gitu nek Makjah goreng apa meh tak kira dadak. Apa meh wis digoreng wisuk pletok. Wis plating kabeh. Suasana ape marani mulai sekolah lho ya. Mulai jam 10. Jam 10 punjul rolas. Saya sekolahnya ning pojokan kae. Terus mulai dapat kenalan ibu-ibu. Kayak sebelah kono kae Mbah Sam. Masak marani Mas Hasim ya Mbah Sam. Kakake Mbah Yi. Pulang. Pojokan kelasnya pojokan. Ini yang pring-pring. Saya ditunggu sebentar ya pemirsa. Nunggu sekolah ya kalau puasa jam 10 lebih 12. Wis 10 punjul 9 itu berarti sebentar lagi ya. Lekas pada mulai saya.
Iki kelas 1. Lah kes mantuk Mbak putrane sampeyan kes mantuk. Kae lho pinter nak. Bentar lagi ya yo mulai iki. Wis bar mapak ya yo. Senenge. Yo ning omah le kae disoting Mbak Repa. Ape mau disoting? Kudu gelem tak soting. Nek mbek aku mau budhe aku aja mbok soting ora aku ngono. Anu seneng nduk mang tak gonjakno ngono. Budhe aku dapat MBG ngono. MBG itu singkatane makanan MBG, makanan bergizi gratis dari pemerintah. Berarti iki gak cetha ngene, Nduk, babeku. Oh, gak patek cetha iki piye iki ya? Saatnya kita tolong juga mangkok Nduk bayi pengen dahar neh. Dahar sithik ngono ki wis pemirsa iki. Anu Mbak Yun, Ibu pengen neh. Sekarep ndang iki. Iki lho. Tuh iki. Anget-anget ngono pemirsa nggih. Terima kasih nggih pemirsa ki mang ape istilahnya ape masak pemirsa. Aku terus anggitku pengen melok mendarat dadak. Lah Mbak rasa masak. Pesen ae nggone Mbak Weni pelas yo enek. Jangan asem enek, jangan opo enek. Wes engko nanu melok ngewangi nggone Makjah. Iya, Bu. Iki goreng. Bayi pengen saiki kok. Enggak cukup nih. Makasih internet. Wes untuk kenalan lagi kok Tan. Yo. Kenalan. Aja bubuk ngono sik tak ceritani. Kan aku lagi teko mapak to. Bubuk aja bubuk to, duduk ah. Dinggo nyanyian ngene iki lho. Iya oh. Na ni. Iya oh. Tas ngono. Lendo aja mbok nyanyekno ngono yo engko nek Yaya yo purek mau sekolah ngono. Sapa? Tanggadu. Terus gak Lek, aku celuk Lek. Terus ngene. Iki mang mulai ya wis apik. Dadah Yayo, besok sekolah lagi ya. Terus jawab iya, ngono wis seneng. Wis tak nganter ini dulu nggih pemirsa untuk Bayi. Apa kuwi mang? Kaya anakan ku lho pemirsa biawak. Sik kuwi aja mbok ketokno sik, Nduk. Iki lho lebokno sik. Nah, wis. Mbok ketok ki lho. Koyoke anakan slira. Ya. Tapi tak goleki wis gak enek mlayu ning ndi ya meng muga-muga. Apa ning kene ya? Mlayu ning ndi ndek ya? Oke enek ning kene. Ketoke anakan jenengan nek ngarani paling ya biawak utawa kuwi lho, slira. Modele koyok boyo ngono lho ya. Cilik ngono. Paling darah kok kali lah lagi netes kuwi mang. Golek ngombe. Dene kan yo golek ngombe butuh pangan lah. Lagi nek gak mbok anu neh, Nduk. No. Nggon ibu ki nggonmu. Celanamu. Wong strikonan langge saiki kok ki manges geger. Aku tak mbek golek neh pemirsa anakan slira mang ning ndi mlayune ya. Aku dadi enek ini ngene. Engko sampai tulung buat Dok ya. Kok gak usah maju ya? Gak usah. Wes kembali ben kenal. Ojo dilupuk. Anakan Sri Roy nyokot bayi apa ora ya kira-kira ya? Aku tak tekok pakare. Tak tek iya Pak Silo. Pak Silo kan kadang-kadang entuk to. Nggih pun pemirsa, demikian guys cerita pagi ini, cerita isuk mau ning gone Makjah teko hari ngene iki nek Ramadan pakai baju
Oga, nek sing cowok pakai baju koko atau sing cewek pakai baju gamis apa enggak, ternyata masih biasa pakai baju seragam putih merah. Ngono ya wis leh, hari ini ceritane Yaya Yoyo pertama kali masuk sekolah, wis dapat teman baru, wis enek sing menyapa, wis semoga sekolahnya berjalan lancar. Paring ngono apa ya? Ilmu sing manfaat ya tan ya. Pun pemirsa, seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya. Kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.